ngono ya. Alah Pak Bu, ya bedhek-bedheke kabeh atur lelipur pados suka parisuka kersanipun penggalihipun manggihaken karemenan nggih. Kita sareng-sareng suka parisuka kaliyan panjenenganipun Mbah Bunari. Mbah Bun menika menawi wonten ing Kediri Raya nuwun sewu lho warga Gampeng. Panjenenganipun menika kawentar kondang kaloka ngenani bab spiritualis pujangga utawi berjangga menika panjenenganipun Mbah Bun nggih matur sembah nuwun ingkang kagungan campur sari modern Sekar Kamulyan menika panjenenganipun Pak Jumari Posarang pamundhutipun Gubuk Asmara nggih Bapak panjenengan Bapak kandung Bapak sinten Pak Rami nggih. Oh nyawer monggo Pak menika ingkang bapa panjenenganipun Mbah Bun Mbah sinten kalau Mbah Bun Mbah Rami monggo bahasaken Mbah napa lagunipun Podang Kuning nggih monggo mriki Mbah lho nggih mriki nggih mriki Mbah ketawi singkang wonten pidalem kersanipun mangertos awit dipun syuting menapa lagunipun Podang Kuning Mbah Rami tembangipun dipun aturaken dhumateng sinten Mbah? Anak lanang. Wah Mbah Bun. Nggih. Ndak ajeng iki karo tanggane dhewe ya. Nggih. Kelahiran oh nggih usianya 84 tahun. Nek kok kaya 42 sekan ya. Mbah sangune jenengan kok kuat ah. Ayo nduk kene nduk kene nduk. Ayo nduk kene nduk jeng. Ah, sabare abang. Lho, sugeng dalu niki DP to, Kong. Niki DP, Kong. Tempone pirang jam iki, Pak? Kuwi DP ya 100 nyawer kok gak ke DP piye to ya. Kuwi wis bayar. Lho kontan. Ya Allah lah kok tasik bagus lho nggih to. Ya Mbah Bun kalah ngono. Lah iya, lho ya ora to. Sing kalah sapa? Aku. Ora aku ora ngomong lho, Kong. Ayo, Kong. Pak. Kono wis sembarang. Ayo diaturke lelagone monggo. Monggo teng mriki lho, Kong. Ampun ngriko-ngriko. Sesarengan Sekar Kamulyan.
saged dados